Untuk itu, yuk kita simak bareng dan nikmati bersama. Inilah perform sang penari, Chandra Sari. Sumilir wancine tengah dalu milir sumilir wancine tengah dalu ya mas. Kanan kiri sang sanen romang kepang sinet jajani pun yo mas kumis sedin puntir puntir mawi tida mawi tida mawi tida mawi tida
pun pat belasi yo mas lirike sangeri lirka dia angin gunung yo mas wisna bosok menepot ning wayah sepi sepi pamrih meng gawe ngrihasi mumpung ning donya wong urip babae cuma sadar ma paling setia Dewi
aduh Bunda Yati, wong ami sing duwe ngongkong dhewe. Aja lo dipikir lamun wong kang paling eman Bunda Yati. Noko one calon tuan rumah sumbon singanan ing Taiwan kang nali Haji Saka, calon tuan rumah sumbon kang nali Haji Saka, sing bayar masing bayar kang lebih gaul wong sakti muncul sareng kang topik wong muncul Mas Dede, Mas Dede wong muncul dewe. Eling-eling memerintah Mimie Nita nekete, Mimie Nita singe mande acaro ngelamu. Mama Sobari sarang Mimie Ramie kedi sing duwe larangan wong sing paling seneman dewe. Minangka sesepuh larangan wong tua kula dewe dilari-lari kedi kunan emang papai gina sing emang dewe wong saking tempel kang osram wana mau wong celendeng sing duwe ahat tendek sarang bos dian putrane kedik aja lo dipikir namun bos dian putra sing duwe wilayah wong larang adewe sarang pede jopane kedik putune dian putra dede jopane kedik. Ulangkan yang sabrang kanan apa wisra kedingan kang osram, kang osram, kang osram walemu, walemu wong paling sayang sing duit yang dewet kang bayari saking celeng dewek lali konang ari lali gawe lali kena angker bayi pake karang rempangan aja roh dipikir namun bajing cilik sina balungan jereng pasangane priben kan kula tinggal nuruti priben kula tinggal nuruti la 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 esok nakir ayah ini saya kedi sarang ibu ini saya kedi sing ditakir kudung pelasan esok mikir sore mikir kadang-kadang sing dipikir orang ilo mayar mas mayar masan bajing cilik sinabalongan kang lebih gaul ribin kan kula tinggal nuruti bunda lebih gaul e kedik wong muncul Mas Dede wong muncul Mas Dede ang topik kising bayari wong saking muncul ngaturaken kesul mamae lintang Mimie Nita kedik papai gina sing boral dewek wong saking tempel dewek papai gina aja lali sereng papai aja
sarang ayah tiara buti kegedi, ayah tiara buti kegedi, bunda tiara buti kegedi, ngatur akan matur kesungguhan, orang lali sarang ayah Nisa, bunda Nisa si bayar ini, mamai juai sarang bunda juai, majikan enom, bunda juai kegedi. Papa juai majikan enom, Mimi Edwin sing ditembangi, Mama Edwin minangkane sing duwe aneka tunggal, wong saking maja Mama Edwin ajari gawe ngramon. Ang toto gadi, aja kok dibikin lamu, sing duwe tukang trigo kang toto, aja kok dibikin lamu, ang toto, iring-iring manir rangkin, mugane kari nyawa, nok pia. Warung film dewe nok pia nok pia sing warung film live streaming dewe nok pia sing duwe warung film live streaming aja lali sarang kangerpe mendote kadi nok Maryam sing duwe dedela aja lok lamun sing ana ning Taiwan nok Maryam Mama Edwin kadi ngireng ngireng ken Mimi Yuli Mimi Yuli Mimi Yuli Mimi Yuli sing bayari ini sing bayari kaci putra sing bayari kaci putra jaka bacul kan hormati Bos Dian Putra wong paling emang